Jadi hari ini mengumpul di rumah SKC. Ada tes ulang. Iwan adalah dapat challenge dan tidak menang. Nah, ini proses pengukuran bos. Hidup api serit kalem. Urung utara urung. Mbok ganti aku. Mbok ganti aku. Apa genta-genti? Lah. Bang wis nyukur pra to, Bang? Iki lho, iki lho. Duk, cukup apa, Duk? Gredo. Ibu mulus. Tak saya minta bener. Terus suaramu mesti ngambil ya? Iso. Lho, Bos. Kayak delok Pak. Iki lho, Bin. Lebih suwe itu. Suwe iki. Endi to? Sepurane ya Wan, supaya saetik Wan. Suwe saetik piye to? Tak tengah kang blok iki. Jauh dicukur geng. Kang blok ketak win. Ya blok tak blok. Wis kewoplah iki ya. Lho, lah si ndas si kesilat iki wajar wis e. Aku kesilatan ning 5 kok. Aku yang menang kok. Iku lho. Ya. Win dasar kuat ora bokok ketek. Oh, itu tapi bokok ketek. Kuat iki gak tegas sih. Gerindo mekan. Menolong, Lot. Gua ganti aku. Backlist challenge untuk tomblok. Gua ganti aku. Tomblok. Tendase tomblok. Turu Asendra. Tomblok out. Awan wis. Bisa rasane mana? Yo, Bos. Kalau nafakan Ayo anu, Bin. Lho. Lah ya kalah pingket aja urung. langsung pucut. Ayo lho. Juga to tek laro wiwi kok malah plonga-plongo kaya sentolo apa. Coba. Bang, iki lho Bang pengen rek ora to, Bang? Ini kedua versi, Pak. Iya. Karena headset ngene lho, headset. Turu Dukawan duk. Gak iso aku. Malah asing atas biar Pak Di ae kok sok. Gak gak iso pi aku barang. Gak iso. Dua Pak ya iki. Kok iso? Sing santai ta Pak Nuwi. Mosok kayak sabun dia. Kayak kau. Kayak sabun dia. Oh, kuwi ngono iki santai sih. Iwan pucut ya, pucut. Kuwi ning sini, Pra. Oh, kelolot ning. OTGJ. GG baru. Oh, carban. Lah kayak anyar apa, Dik? Sebunggung kering ya? Lah iya, kok cepet men geblok. Kok iso? Tak suwun aja. Di rebondingan barang kamera sabun. Aku betul kita kali gak tahu. Lah dukawan mi lho kok iso wiwi lho. Kene kon bundas kantore kon. Ora kas geten mansur mancur. Ngerti wae sadar apa? Kuat. Kalau tak idane malah numpak motor iki mepet. Wah, kok. Aku to ingat. Bang, jare jajal Bang kok. Isi tadi Masa tuh macet kayak. Hakim roda Mas. Ampun Lor. Adi apa sih tadi tadi? Iki malah ning jaba to, gak ndang runtal ning kene iki lho. Oh, cangkruk ya. Nah, ini penak rek strik. Lah tarangke urung lho, Wan. Iki lho dikrek ya silet lho. Lah iya to. Iki ya padha. Padha kesilete, Wan. Kok kesilet ndase. Serate rambut anu
Ya gak podo Pak Dik ya. Jembut. Karepe kok jembute kuwi lho. Kok iso. Seratnya serat jembut. Kan rambutnya kan jegrak dong. Karena rambut turu ya beda. Nah, lu bilang kowe tak keselat loh. Kamu tak saya makan lagi. Loh, buat kamu toh. Nah. Tips putih kali. Iki pasange nih. Tapi dah Cina nur dia. Iwan Kumis berubah menjadi Iwan Handset. Dah sino gitu. Mabuk Iwan. Mas kau dah Cina tuh bang. Penyet, ngarepin penyet. Gini loh. Penyet ini kuwi. Kayak dok asin Wan jadi. Mas Trofol rupane Wan jadi. Iya. Nah, kuwi lho. Nah, be. Gradak-gradak lho. Lampune rene ning kene guri-guri. Suaranya. Coba satu lah. Nek ayo sabun nek. Kurang guri bin. Kayak Saulin ya. Nek coba kok pakai serat. Gak wis ngono. Malah mirip Pro. Oh, nggak boba. Bisa suaranya satu sekali ya. Lagi ndas lo pinggir atau sing gurih? Pengget antara ketikan kebu. Yang bulan iki lho. Pinggir terus ketikan kebun. Urip Pak Purnomo. Se. Kelas Jawan. Celot. Sing kelas lho Wan. Celot. Sabun sih. Sekarang apa Wan? Cek. Tekan kebus. Nah. Saya aku bagian pelicin. Nah. Dari kayak Saulin. Nah, ayo lanjut. Ditekan kebun bos. Lanjut. Mam ya, Ya, lanjut. Oh, Mbak Ro. Pakai topi, Mbak. Nah, lanjut, seret. Iki lho karo guya-guya iki stok iki lho. Jerabang lho. Iki keselat lho. Udah benar. Kalau biasa enggak pakai topi. Oh, siapa pindah? Mbak benar pemain oke. Masa ndas mu cilane ketikan kebun toh. Tekan kebu. Iki yo watas lho ndase iki. Iki lho. Jadi dasnya apa tabrak sendiri sangat Kok gurih kok malah. Kok iso iki lho kok malah ngapungu ae. Alah, Gurih lho. Nang leren ndi aku. Mana? Kuat ini gitu. Jajal pra duk kowe weduk. Mah gak isa kok, malah pejo ten. Ora lak penyok mau windase wis penyok. Bae pelicin win demun. Di ngono le, sleboring ya. Oke sing ngono ne. Pakai kacamata coba Wan. Tak melu bisa. Lain kiri kuasa siapa handset? Bian Rilo harus ngring Bian. Wes. Biar sama tuh sing ini. Rilo harus ngring. Kita makan moco. Kita moco. Iki Nah, lho lur. Lho. Iki tinggal sing ndase sing anu. paket. Wong kok iso kok ngono. Saya seret tok. Kurang ini. Ambil gula gak? Hei, Bang Win. Karo iki lho bos. Ndas Iwan dijelasne to duk jir. Alhamdulillah wis ready iki ndase. Wes gelento piye ndasmu? Gak. Bang iki. Yang Lho lur. Bang. Yang set bos. Iwan yang set. Iwan yang set. Judulnya iki aku Iwan yang set. langsung ngetan. Allah ini ngaco. Matane dua. Nah, iki lho. Aman, Mas Kadur libur. Rek Mas kan aman. Manggo api lho, Bang. Pergido kayak. Win, Ya lu Bang. capne Win. Ki gredone kok tilus ngene. Tok halus lho.
Mas Ropo. Nah, Makasih Mas terus Ropo. mana lho, jadi vlog hari ini ini Iwan dapat jalan putra nengset dari Madinah ini kayak lagi nyukur. Terus mana lho, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum.